Sawan menyang kota Gading. Wah. Piye? Jos. Kami arep muni jos yo ngowah. Sing ngenteni tiwas tenanan. Memang jos. Terus kayong selendang kuning kang saking wukir. Iya. Suara kurang permono ning wasesa ngungrung Ya. ngungrung marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman Yo ayo. Ya. luwih becik panenan nibang lepisan Yo. Pripun niku? Yo, halo. Lah turah kok yo. Ono lambe kok ngidolanan to, Mbak. Dolanan piye to? Adekku Nek kuwi. mau halo, mesti dolanan lambe to. Jare timbangane Maidu Wiyaga. Lah kok mae dhewe yoga. Oh iya apik-apik kok senggakne. Oh. Oh, lah kon kok piye? Lah kudune Iya. Tepawa. Ngono kita cara. Lah niku kaya niki lho wiyagane Pak Jumbo sing niki. Heeh. Sing Wiraswara. Iya. Niku saru lho asmane. Lah ngopo? Vagina.
Yo ora saru. Lah, asmane kok nyemoni vagina. Rasa diartek. Lah nggih vagina. Pak Gino. Ha Kok nggih. Pak? Ha nek sing rada nganu nika lho tiyang nek rada. Ora apa-apa. Lah matur lak dadi. Jeneng yo apa sing jenenge asma iki Kinarya. Kinarya Jawa. Ayo kita coba nih nek sing menerus kae parabane malah gilani ini kok. Nika lho sing menerus nika. Sing menerus nih kok. Ora apa-apa jenenge sak-sake sing penting timbangane jenenge ngaji yo nek ora tau ning masjid. Monggo. Nika mambu asmane goto nika lho Mbah. Goto. Goto kok goto kuler wis dan Goto ki lak Nggono aku iki jenenge Sugiyo nek dheke mlarate ra elok-elok. Sinten Sugiyo? Nggono aku jenenge Sugiyo nek dheke dhewe mlarat. Jare Kinarya Japa. Lah yo mbuh ngene beda. Melarat ki tek urung sugih. Ya. urip ana kutha kecil Heyo Yo. Ayo ora polah blas ora obah. Obah jejer ora mboten purun pola. Iso obah to, Mbak? Aku ya anggar jejer udah nom kok rada piye ngono. Ora iso obah aku. Lah kok saged wong tak Lah jejeri. kudune rakyat tambah semangat to. Aku kabeh awakku wis pokoke ora iso. Dadi kabeh kaku. Nyalon. Monggo. Jarine Pak Dene ini seje sing obah napa nggih to, Mbah? Heeh. Oh kok kejujuran iki. Urip ana kutha kecil. Matur nuwun. Mlakune we beda ya, Pak. Beda urung ngobeng. Tasih wonten panyuwunan lho, Mbah. Nggih. Niki panyuwunane Mas Ion saking Tanon Krawan kala wau. Oh. Mongko niku piyambak ya wis tau ngundang kula sak kanca. Nggih. Niki ngersake lagu napa niki? Ampun. Kusuma Wijaya. Nggih. Monggo sinten
Mbak Indi karo Mbak Riris. Nggih, Mbak Indi kan Mbak Iris, ngadeg Nduk Cahayu. Heeh. Nggih. Enak, ngadeg nak. Ngadeg nak. Nah, persiapan ngaturaken lagunipun Kusuma Wijaya. Ya. Lebar iki fragmen ketoprakno. Oke, ya. Tak kira rampung. Dicegat dalan sampean kok. Ya. Tumeh wis sah. Nggih. Yo, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya bersama Riris dan Hindi. Awake dhewe garap naskah lakon. Bocah loro dhewe iso jagake ya Mbah ya. Nggih, wis pokoke mitayani. Mitayani bocah cilik-cilik sakniki niku do. Wah, dasare bocah bayi wingi sore kemencur kaya ngendikane Mbah Waluyo mau bau kencur nggih ta. Ah, nggih. Nek niki cetha ora mang dadak